Yo, yo, yo. Ya ya yo, ya yo. Asik. Lo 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 ya. Hae. Yo. Dengan ku goleki amot abote kepengin ketemu najan abot ora omong nuruti karepe ati yo bareng saiki asik piye sikat lagi aku iya kaya sinenden iya hatiku oh enak genetis neresi pipiku yo yen pancene wis ra tresno apa ya kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal godali alah mbokmu Dek Mintul. anak-anak kok ayu-ayu kabeh Alah kae aku karo bapak ya lali sing di sing ya hasil lotre. iki barep kabeh kok Kok iso barep kabeh? lah iya padahal kan Termasuk termasuk kuwi. iya pinter menek ya Oke, kuwi Dek Amel jenenge. Dek Asmane Dek Amel status masih single. masih single Umur 22. iki nek ngene iki sing ngrasuki apa Dek kok iso menek iki Anak iki mbok iki gedang klothok ya enak iki. Mas di Masela kemana Masela? Mas Ella Mas Ari Jeragan Sawer Mas Ari Ya, Jan. wah iki bintang tamunya teko lho Masuk bintang tamu nah iki. Ya, Ca. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo? Ayo dong. Kok dadak ketemu. Biyen pancen ditinggal. Gawe gelo ati salawase. Ayo. Wah, asik. Saras budaya lagi Luas audio. Tinggon goleki apa tak abote kepengin ketemu ya dan adong tak parah omong nuruti karepe ngati asik bareng saiki ketemu ya tinggal lagi aku ayo alayo kaya sinandal hatiku aduh neresi pipiku jian pancane wis ra tresno kaya kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal godali iki
lima ki sing jomblo ndi ta? Sing jomblo, ya. Sing ndi? Lah, ngaco sing jomblo ngaco. Iki jomblo ping pira kira-kira iki? Biar Aku masyarakat. ngacung Sing anu sing gurung pernah nikah. Ya urung nikah ya? Ya urung ono sing Urung nikah. nikah. Oke, sing jomblo. Urung ya. Ayo ta. Kaya ngene lelakonku. Biyen apa kok dadak ketemu. Yen pancene ditinggal. Aduh, gawe kelo ati salawase. Satunggaling tari ponat ragam sinang gorong kadang-kadang